Ayo. Ayo. Iya. Goyangin, Duk. Ayo sekarang nyawer, Pak. Rapopo. Iya, ya. Abang biru lambune iko awakku kurung mikir bojo loro Bojone loro bojo sing anom jaluk disayang sing tuwa bakal ditinggal. Ayo, yuk. Yuk. Ayo Pak, sekarang nyawer lah. Itu Pak, harus joget apa mau bareng-bareng, ayo. Bundar wae samo sira kaplingan mikir bojo loro bojo sing jaluk disayang sing tunjut bakal ditinggal sirah umat Ayo sawer yuk. Ayo masak nih. Iki dia sekolah kabeh iki. Hei. Ser. Abang biru
Ayo. Hei, hei. Ayo goyang Dok. Waktu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine ha yo ayo para perewang bapak-bapak sing arep nyawer monggo hubungannya kesempatan hai ora apa-apa kanggo wong liya ya yo sinten melih tambah betul napa-napa monggo ahoy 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 ayo sing duwe angkat tinggi lek yo ayo
mesme jiwa gawe sengsem kaulan gawe sengsem para busana niru sutra ketok nondok sebelah sampur walon-alon kaleng gol goyang top bokonge hongke manis sasolesya gawe sengsem kaulan busana niru sutra ketok nondok goyange megal-megal mesam-mesem lalangan beksan hongke manis sasolesya sondier saja mesam-mesem saja ngenteni sapa sing teko kang para miyarsa kok ora enek sing teko meneh wis tak mancing mesam-mesem goyang Siti
goyangane ngantek cendi ayo urung enek sing nyawer. Wes to. Oh wes, alhamdulillah. Garek nyarutang berarti iki. Goyangane wong Mekar wangi ngono kuwi. Pokoke wis digoyang antek-antek. Ora nutut, tenaga wong tuwa ora nutut. Ayo, bapak-bapak, ayo ibu-ibu, nyawer kita 5.000 yuk, semangat, maju. Ayo, ayo mbak, bapak diwarai tuan rumah mau, ayo. Nanging nyatane aku mbok apusi. Ayo Mbak Nun, warai kancane, disawer. Hei, hei, ayo joget Mbak Nun, joget dhisik, aja mlebu. Ayo joget apa-apa, nah malam mlebu. Hei, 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 ah. Hei, oh, oh, ha. Iya. Ayo Mas Bari. Nyawer Mas Bari. Ayo, sama meneh sing arep nyawer yo. Mumpung enek wektu yo. Ya wis cukup sakmene crita lan lakuku. Aku pamit lelakno lungaku.
đó